Nggih, tidak mriki mangga. Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ayo Pak Deman. Gubuk Asmara sampun. Engko dibabaski napa melih niki? Pak Parni. Monggo Pak. Pak Parni ngantuk. Pak Saiful Hajat. Pak Parni ngantuk. Sing hajat malah ngantuk lho rumah sak. Hajat. Catatan sak jroning ati. Mbak Tuti. Dalem Mas. Mbak Dewi. Heeh.
Kendangnya piye? Oh enak wes. Enak loh. Piye? Aku jadi ingin loh. Oh, enggak telu Pak Waro. Telu aku entek 5. Ada Oke nih, Pak. aku. Ya. Ayo. Habisin ya. Der. Ya, entek. Ayo entekne nduk. Minta nengeng, entek dong. Datang sajrone ati. Pak Deman sampel saya. Iya. Saya berhati. Sesok play, ala sesok play. Mas Tanto. Ya, ini lagu terakhir season pertama. Ayo Mas Agil. Mas Agil. Ayo Mas Agil. Jogetnya bangkit. Inak, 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 inak. Ada suara Mas Agil. Tambah lagi, tambah lagi. Aduh. Ayo, ayo, Apa? tambah lagi. Jogetnya gaya apa mau? Terus pokoknya kayak Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Jambi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aduh. Radia ati sawit. Keluarin lagi dong. Apa tak lakoni. Sik. Urung-urung wis joget iki lho. Wis tuker nang mau dong. Wis tuker Ijek nang mau enek, dong. ijek Ijek enek to. Ijek enek Oh, dibagi ijek loro, enek. Mang. Berarti lanjut nek ijek enek yo. Ah ditoke sik kok jaluk meneh Pak Hajat. Tenang. Kok Jaluk dikai Pak modal. Hajat. Bos iki, bos iki. Anak bos-bos ki lho. Ayo tak jogetnya luar biasa loh Mas Agil iki. Iso ngene-ngene sampai bawah, ya Allah. sampai ndunduk. Sampai ndluntek bareng. Malah apik kono karo awake dhewe. Kandhane yo. Jan. Ayo lebok kene. Hah? Siapa sareng lebokke? Aku. Ayo ke. Ayo Mas Agil siap-siap.
Sidik meneh. Sindene urung kok. Sidik meneh Mas, sidik meneh. Ayo, dientekke Mbak. Entek. Lho, Pak De. lah kok palamu ayo. Gak bertanggung jawab yo. Urung rampung wis melayu. Mas Akil matur suwun nggih Mas Akil. Pokoknya Anda luar berkah binasa. Biasa. Oh biasa. Iya, ayo entekke Mbak. Sabda pati taranto. Apresiasi buat Mas Agil ya. Maris. Dewi Towan maju sisan. Mbak Dela Puspita, Mas Ahmad Bambang. Tony Mas Mol, Mbak Lesmini. Mas Reza joget. Badan musik.
Pundi Mbak Tuti? Apa kowe ora kelingan
jangan lupa bendaharanya diajak. Iya. Kalih